Halo, selamat sore. Ketemu lagi bersama kami di Urip Bonus Channel. Sedulur Urip Bonus Channel dimanapun Anda berada yang saya cintai. Sore ini, malam ini, kita akan bersama-sama menikmati pertunjukan wayang orang dari RRI Surakarta dengan mengambil cerita atau lakon Danan Jaya Sakti. Masih bersama Urip Bonus Channel. Yuk kita nikmati bersama. Padang ngebeki jagat yen mingkup gedene amung sak prica luhuring cukumane isi kawruh dharmaning urip limang perkara yaiku jejering panembah jejering rasa kamanungsan jejering panunggal jejering gotong royong lan tepi jejering adil para dene ora gampang nglakoni kang sinebut panca dharma abot kaya ngopo ingsun bakal netepi dharmaning urip kaya kapan ana satraning raja kang bisa ngkoni limang perkara banjur nindakake bebarengan lawan kawula tasih ambaban rahayuning urip anak kasihan lu ya biar enggak sebatas aku percaya Mas, samping kanan. ing tembe sering lewat sana ya ana satriya kang bisa mengkoni cukumaning Lewatnya kok ngarep dhewe kanthi landesan kanan. laku panca dharma Lewat kanan. muga Gusti kang ngakarya jagat berkahi apa kang dadi gegayuhan ingsun. Binarong pangri kuda pancreting Bipanggo Pramadyo Ndorowati katindihan Raden Siasi ben Raden Sumbo Kurawa penandikan Nata Mandura Prabu Baladewa.
ngamuk punggung menika wonten menapa kulaturi paring dawuh saya. Kuwi jangan ngepeni apa anu ketok ora ngepeni celaka. Kamu sak kira bae. Niki paring dawuh ingkang trewaca. Kula ing saged nilengaken karena ngangulaken jung kumidhanetaken dawuh pokok Prabu. Oh, celaka. Anggon ngamuk punggung iki lan boten dosa boten perkara kumatakan patuko menika duka dhateng kula lepat kula menika menapa Koko Prabu lupa nganti kula dewa kesane sabar entek sabarku ngadepi kowe wis entek lepat ingkang kostunggal menapa kepengku kowe ya bojone adikku Sembada nanging kene yo saben-saben iki gawe tangis adikku Sembada ya kuwi kepiye oh iki menawi babagan niku kepareng kula badhe matur wonten ngersa pati yo anu Raden Arjuna menika sampun kinundangaken jagat ingkang kedah anggadhahi jiban memayu ayuning awana paugraning para satriya tama menika tansah nengenaken ing pabrayan lajeng ngiringaken kabetahan kulawarga pribadi ateges sampun satrepipun menawi kula menika iki tansah nengenaken dhateng kabetahanipun pabrayan agung Koko Prabu Wila ayo kowe kowe nek sampe aku sapus wae
Rumah kamu Bayangin, ngerti pres. rumah kamu lah ini soal ada jangan itu rumah ini lah ini. Aku ngerti. Kowe ngapus. Kowe ngandalake tarmo ning satriya, kudu nenganake malang taman, kudu ketopo. Entek-entekan opo. Saben-saben kowe lunga minta tamu pamit. Saben-saben lunga. Kowe mesti ngendhok lho. Kowe saben banjur ana pawongan ana satria bapake. Bapak bupati bapak, yo Pangeran Pandhawa, yo Janaka. Grantes rasaku lho. Mesake adikku sembondro. Panggil Koko Prabu. Eh, Mulai babakan menika naminipun kabejang. penati menan ngucap lho. Kabeh sana kok sak. Yo pasti bilang bejane wong lanang yo. Nang yo jokono kuwi. Mesake adikku. Aku ora nrimake yen kowe mangkono. Apa kowe lakene utang kowe ra elek. Anggomu kepengin garap harus gondrong iki lara-lara iki. Kok biyen wae aku ora maringi pangestu. Nek kok pentekane mamah kene. Nanging Koko Prabu badhe kados pundi kula menika tetep badhe manunggal-tunggalan kaliyan Rayi Paduka inggih sibune kula Yayi Warasundara. Wah, waktu dina iki kesabarane Baladewa wis entek. Kula waktu dina iki antarane Janaka lawan Sembadra bakal tak pegatake. Mergo wong lanang sing kudune dadi pengayomane palestri wong wedok bojo nanging kowe ora bisa. Kula aturi menggalih kanthi permati Koko Prabu. Awit Arjuna menika tanpa Sembadra ibaratipun sempal aus sisih kula boten saged menapa-menapa pramila menika Koko Prabu menawi ngantos Arjuna menika tanpa Sembadra kula entengaken pecah kula Koko Prabu. Ya, rumangsaku rentok Baladewa krungu tembung banjur goblok rasane Baladewa ora malah keporo apa kan dadi penjara makan makane Ingin sumangga menawi teka dhateng Arjuna. Ino jangan bakal mati sareh kok Prabu Gusu mangke tidak kesuruh orang. Janaka menika lelabetanipun ageng sanget tumrap Paduka Prabu. Monggo kula aturemut menawi badhe menjahi pun Janaka. Janaka menika urun marus nalika Mandura dipun regem dening mangsa dewa. Temaksa yang kula lan Paduka mejahi mangsa dewa. Ingkang kalih Prabu. Menapa Paduka badhe mentala kaliyan kadang Pandhawa menika aslinipun kadang tasih wayahipun Kunti Boja ing Mandura. Dening kekasan Prabu, monggo Paduka emut-emut kanthi mrayogi. Dok rikala Paduka tasih timur sesebatan masih Jaladara. Paduka badhe krama kanggo Erawati dipun cidra karya Kalendra Tirta kadasar Katuryata. Ingkang saged kuali bandanipun ingkang saged beta wangsul inggih pun Janaka. Ayo nalike mangsa dewa ki mau aku kowe ijo melu cawe-cawe ora usah merantasi. Kok meneh sewa telu menika kula mau Kapopiyoko ki matine kok sapa. Kok rasane Jaladara sinangsa mekaten. Ingkang saged mangsulaken nalika semanten
inggih kadang kula Janaka menika pramila. Menawi boten trima, monggo kanggo Erwati padha kula silakan ngene. Pakai kata berjaya kata. Jangan lupa kalau kan hero atau masalah jangan nalika semanten lah malah pabrik saya borong. Sakit masalah hero mati gede pun jodoh akan. Terus pundi? Dipun masalah. Jangan lupa. Para gagah mapano supaya bisa renaki karo Prabu. Pundi kalau suami pas yo jaya. Ya misal pas solo, misal di merasa gedul mabuk malah gedul dan dijus jangan apa Bandung lewat tingkat nagrek Kamu siji tresna Erwati. Kepatungan malah gedul ya sedang dipateni ning Irawati. Monggo kula suwun. Kula sampun siap menawi badhe dipun jus. Kayak dijus kono. saya parah di sini Nggih, kok paduka badhe mentolo mejahi Janaka niku kados pundi kok Prabu. Yo. Janaka. Wonten dawuh akhirnya soal kan sewaktu Pancen hati jamu. Sampang ora jriteng, ora sirep bocah iki. batang lagi Jriteng ya sudah ning aku ngerti lho lambuan ora kaya wong kono kae. Akirangan. Ana sapa ora Ati yang mriko, Andura. si Fatur Komando ki aku ora tau ngaji Lagi digoleki jodoh Kang Mbok Irawati kok malah dipateni sing goleki jodoh lho. pas dulu baloknya sih darah ini sih banjir sempat cerita kok iki wate nyebut Oh iya memang berat-berat kamu Prabu. Wis ora kena rasane kolot dewe Janaka. Boten sida dijus. Gus Irawati kula betul. Lho. Eta jus. Lah iki pramila menika ngagengaken kesabaran nggih Kak Prabu. Cok mayane nang Kresna. Janaka. Sanes jlideng. Jlideng ya. Kangen kula Ayo Janaka. Dia ngambil lakon iki, mau paleni, sempurna nganti talang-talang tangis. Walau dewa walau dewa bangka. Belundung. Sekarang, weh, kau kurang takal dari cawe-cawe orang ini. Balik dulu. sebelah gua jadi adanya Mas Arjuna. Arjuna nopon kakak ngono. Yen ora nopon kakak wis nongkon mati jur piye kowe iki? Kok aja dibaleni jolong ngalung jane kepiye to kowe iki? Ayo bareng nang Cinawi, jarake ketemu karo negaramu.
Adabrus bersama Urip Bonus Channel.